Monggo Nduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh, ngono ah. Saurunge Mas TB. Nah. Yo, berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke, nah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Nduk Cahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya, apa? Nggih, batuk pilek, Batuk pilek. Nggih, kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged sowan mriki dengan lumayan sehat tapi nggih rada bindeng-bindeng, Pak. Mboten napa-napa. Bindeng sithik ora apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan Sumringah, alun-alun Sumringah. Nggih, jan luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia, nggih, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki, Nduk Cahayu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya diparingi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nggih Bapak Ibu nggih. Amin. Pokoknya doa terbaik nggih Pak. Dan diucapkan sugeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Ngapunten nggih Pak. Nggih ora apa-apa. Sing penting metu, Nduk. Ora apa-apa. Ngapunten nggih Pak Lurah nggih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat, Pak. Oh, ngaten. Teng pundi? Dateng dalemipun Bapak Lurah. Oh, ngaten. Nggih, siap. Ya, wes saiki wis beranjak dewasa ya, Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Wis gedhe tenan saiki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki, Cik, cilik ngono ya. Nggih, segini. Tiras jenengan napa sak sogo untu? Heeh, sak sogo untu. Kayak awakmu kelas piro to, Nduk, ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Nika awet nyinden, nika awal nyinden nggih nderekaken panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Sakniki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA? Nggih. Wah, iki. Ngapunten wau dereng salim, Bapak. Nggih. Mbok lek mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Jajal madhep rono. Pripun? Sawang koiringan kaya triplek iki lho iki. Lek mangan sing rada akeh ki rada berisi ngono. Nggih, resepe napa nggih, Pak nggih? Dablek mangane akeh. Oh, ngoten. Kudu ndablek dhisik berarti, Pak. Iya, kudu dablek sik. Ya. Luar biasa. Saiki wis bersinar ya. Luar biasa tekan ngendi-ngendi ya. Amin. Pangestunipun panjenengan, Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh, belum. Syukur. Aku krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya Yojo iki tenan kok. Ya iya. Nek wis ora apa-apa wong. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten nggih, Pak nggih. Iya no, Pak Kangko ya bojone ya sinden Bu Dewi. Nggih, Bu Dewi. Tunggu leh tutup. Hari ini jenengan sekeluarga besar nderek nggih, Pak? Nggih, tumpun iki. Alhamdulillah. Iki anak wedok, Mbak Tata. Ragile. Do melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok, Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Tara Jonggrang, Trisno Waranggana. Kagem Pemdes saha Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa. Saking BPD. Bapak Nono raketang sedela, gen ketok suaramu sike. Bawa, Bapak. Nggih. Bawa napa niki nggih? Derek pokoke pelok kok ditibane Kusuma Wijaya. Monggo. Bawa nyidam sari nggih? Boleh. Nanong. Wah.
cocok nek sing nyembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bendenge sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis ta utuh panggan bayaranmu ora mungkin dipotong ya. Aku mambengi ke bar goro-goro medune ya ora dipotong karo sing nanggap. Aku mau bengi awakku panas ngono, Nduk. Sami nggih Pak. Wayangan wonten Purwodadi awak panas Nggih, gregesi. lha niku tasik wonten bekasnya. Iki berarti infus. Oh, opname nggih Bapak. Nggih, opname 2 jam. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ayo, terus. Iki ana bebungah saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lagon telu, iki menehi bebungah wujud dhuwit 250.000. Oh nggih. Saking sinten Bapak? Saking BPD. Nah, BPD. Desa Prajekan iki uga ana. Nah, tak wacane siki pisan. Oh, karek minangkani. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan ning ati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Dukut. Dukuh. Ya njaluk gending kangen ning ati. Iki mau saka BPD njaluk lagu Kusuma Wijaya Rara Jonggrang Krisna Waranggana 250.000. Ya. Gandeng iki njaluk lagu kangen ning ati ora nganggo dhuwit, ora usah dipinangkani iki kok. Apa-apa nek ana dhuwite ora jalan saiki ya. Oh ngono. Dari perangkat desa Prajekan, nyuwun sesideman Gerajakan Banyuwangi pepiling gubuk asmara. Wah iya, ya ana dhuwite ya iki, ana. Ya, iki sak mene kae iki. Lo. Pinten niku Pak? 500.000. Wow, 500.000. Heeh. Ki sing njaluk lagu rene duwite ki kono kowe ora usah di. Dek mape alistis ora wong guyon kok nduk iki. Atur nuwun lho iki sik ditambahi meneh 100 masyaallah. Tuh. Ganjek sak amplop tak anu sisan tak wacane sisan nduk. Nggih. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending caping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan. Nggih Pak Lurah. Saka Desa Tunggur. Iki ya menehi dhuwit 250. Nah, weh. Pun ganep 1 yuta. Pun mboten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun genep 1 yuta dadi. Alhamdulillah. Nggih, pun. Terus yo. Ya. Duh dewa Jawa Tengah Welasono mring Besok kapan ketekan cicir lan wong bagus. Ya rada ngempet-ngempet sithik ya nduk wong jenenge.
Gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada. Sesuk gek bablas nyang ndi sampean? Tanggapan yang ndi sesuk? Benjing datang daerah Kediri mawon, Bapak. Bapak yo ning Kediri ki sesuk? Oh, nggih. Wonten ing Dungus Kunjang Kediri sesuk. Oh, nggih. Benjing nggih kalih jenengan to nggih tanggal Piro? 5. Oh iya. Tanggal 5 kali tanggal 6 nggih. Wah, aku lali nduk anggere. Saking katanya berarti. Mboten pancen yo lalen wis tuwek. Lalen. Ya, terus. Umpama nonah kudo Nanong tanpa prau sasatoro ning papatri. Jenengan dugi mriki to, Pak? Wah, adoh lho daleme. Wah, matur nuwun, matur nuwun. Penggemar berat kan nduk Tang. Pundi, Bapak? Menika sing asta blangkon. Oh, nggih, saking pundi, Bapak? Pak Giun. Madiun. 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 Oh, nggih. Pak Santo kira. Pak Santo. Asmara Santo. Mbak nuwun. Nyidam sari as. Nyidam sari as moro. Pak Lurah panitia yang ngersane campur sari ya dipinangkani ya. Nggih. Ana sing nyuwun campur sari ya disembadani, ana sing klasik ya disembadani. Nek tanggal 8 somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap. Ya. Yo, lagune Kusuma Wijaya ya, Nduk. Tang. Nggih. Gamelan plus musik. Oh, ngono ya. Coba kaya apa? Yuk. Kusuma Wijaya katur Bapak BPD. Ya, yo. Sari
Ayo, Matur luar sembah biasa. nuwun. Ngapunten nggih Bapak, kalau mengecewakan suaranya. Oh, mboten kuciwa. Ya, wis kesanggupan iki bagaimanapun kondisinya ya tetap maju. Oh, ngono. Ya. Ayo Mas Andi TB, ya kelawan Mas Gandul, ya serampat yo. Yo. Ora, nyambut gawe.